dimulai kepada Panjenenganipun Bapak Sandu Junaidi, diserahkan kepada Bapak Bupati Malang Abah Sanusi, dan dilanjutkan kepada Ki Dalang Bayu Aji. Mohon izin untuk foto bersama dokumentasi. Terima kasih kepada beliau-beliau ini. Dan bisa turunkan. Dan Bapak Ibu, sebagai acara bila dan salah kata saya ucap mohon maaf yang sebesar-besarnya. Juga selamat menikmati pagelaran wayang kulit oleh Ki Bayu Aji All Blue. Semoga Thank you.
Sungawayo Sayat Sendra Rupa Mangesos kati pangin pang sembal kapal selo kaplesan satu rumah ngungsi kaget kagogo kang joko-joko bumi main goto adiki nasihku celeng Demalung kawula nuwun wonten pangendika ngadawu sinuwun amidiat dipaduka kula pun ditya kala celeng Demalung aja kaget kowe adoh awit cedhak-cedhak tak arakatake awit jeneng ingsun kepengin bawa rasa kelawan sirah celeng Demalung menapa ing dados krasa paduka sinuwun kowe wis ngerti apa durung lelakon ingkang sumandang ana ing negara Ujung Gribik ana negaraku Ujung Gribik ini ingkang dadi pengangen-angenku piye bisane negaraku iki bisa ayem tentrem gemari pahla jinawi nalika semono ana adik kinasih ingkang wis tuwa umure ingin duweni penemu bisane negara Ujung Gribik iki ayem tentrem
lan uga ingsun dadi ratu sing ora ana tandinge sak jagat. Sarangane kudu nyolong Bathari Sri, dewaning pangan wong tanah Jawa. Inggih. Wis ngerti dhewe. Wektu dina iki Bathari Sri wis tak boyong, tak papanake ana ing keputre negara Jenggripik. Ing manggenipun paduka sinuwun Tetela sampun dados saged narendra ingkang boten wonten tandingipun wonten ing alam padang menika sinuwun. Kula nderek bombong, kula nderek mangayi bagya. Boten dangu Sanghyang Bathari Sri minangka dados garwa Prameswari paduka wonten negari Jenggripik. Nanging mengene kados pundi? Bathari Sri gelem takpek bojo ning ana syarate. Menapa syaratipun? Syarate Prabu Nila Taksaka kinanggaweke omah sing balungane saka kayu jati wulung. Ya. Bathari Sri gelem takpek bojo ning aku kudu gaweke wisma utawa omah ingkang dumadi saka kayu jati wulung. Kayu jati wulung. Ya. Lan ingkang angka 2 syarat sing abot. Liripun dos pundi? Yen perkara kayu jati wulung kowe ora sandadak bingung. Merga kayu jati wulung kuwi sing duwe wong tuaku dhewe. Ya Kanjeng Rama Pendhang Gembung tanpa sirah. Kuwi sing kagungan ning syarat sing angka 2 iki sing tak anggap abot. Menapa syaratipun? Bathari Sri gelem takpek bojo. Waton aku kudu bisa nyembelih ratu sing getihe putih saling kemalu. Lho. Menapa wonten narendra ing getihipun putih? Lah ya kuwi. Saklumahing bumi sakurping layet aku durung tau ngerti ratu ngendi sing getihe putih. Mula kang sapa iku saling kemalu kula wonten dawuh. Kowe golek sisih melik sapa sing ngerti ratu getih putih? Ing kono enggal diranyet kuwi dadi tumbal lan dadi pituton nggonku ngrabi marang Bathari Sri. Oh inggih, kula piyambak inggih dereng dungkap sinten ratu ing getihipun putih. Saka panawasmu abdi dalem ana ing ujung Gripik ana sing tuwa apa ora? Inggih wonten, inggih menika ingkang abdi pun Togo Teja Mantri kaliyan ingkang abdipun Bilung Sarawita. Mara timbal aku kepengin sabet-sabon karo Togo karo Bilung. Wis tak dawuh. Ya pangen ninggal nyonak lawan lamun timon mereka punang. Durung sate pang madang. Mangundung kanduhan manglelena tanpa kaning yen mangkulu samangku sang Hyahutama mangkono sang Nakamudha mangkono sang Nakamudha nyolong Obrok iki wonten dawuh Bilung dalem bose aja kaget kowe tak awe nyedak marang lungguhaning sun aku kepengin njaluk katrangan kelawan sira Togo iki kowe kuwi abdi sing tuwa dhewe ana kene inggih
Kula menika adi sing tuwa nggih kantun kula kali bilung niki. Oh, inggih. Liyane pun mejah sedaya. Yen ngono kowe nduweni pengalaman sing akeh pangestu paduka. Kula mriku suwita wiwit Prabu Rahwana Raja ing nagaring Alengka menika sampun kula lampahi sedaya. Saiki arep takon karo kowe badhe ndang menapa? Kowe ngerti apa ora? Ratu sing getihe putih ana ngalang donya iki sapa? Panjenengan kok paduka paring dawuh nyuwun pirsa ratu sing getihe putih niku ajeng nggih napa? Wangsana. Panjenengan ta. Kula tak nyuwun pirsa kok goleki ratu getih putih niku enten apa? Apa? Nggih. Mulane aku goleki ratu getih putih jalaran arep nuruti sing dadi panyuwune ganti laning atiku Sanghyang Bathari Sri sing wis tak colong saka tanah Jawa. Oh inggih. Bathari Sri gelem tak rabi ning duweni penjaluk sepisan kon gaweke wisma utawa omah balungane saka mustikaning kayu jati wulung lan uga njaluk ditumbali ratu getih putih. Mula aku harus ketemu karo ratu getih putih tak bleh kanggo tumbal. Pangapunten sampeyan ku napa wis jeleh nyawang srengenge kok goleki ratu getih putih. Mbok inggih sampun to. Menawi paduka ndaratur kula Bathari Sri niku dibalekke mawon ten tanah Jawa. Niku pusakane para among tani ten tanah Jawa. Paduka kok nyolong Bathari Sri. Tegesipun paduka iki tega karo para petani-petani ten tanah Jawa mriku mesti padha nangis guguk merga kelangan dewa kemakmuran nggih to, nggih Bathari Sri niku. Kok piye? Kowe isih kerasan melu aku apa ora? Sing. Yen kowe isih kerasan melu aku ora usah ngrebut Bathari Sri. Kuwi perkaraku. Oh nggih pun. Ratu getih putih. Nah, menawi paduka ndangu ratu getih putih niku sinten? Ratu getih putih niku Narendra Ngamarta, jejuluk Prabu Puntadewa. Puntadewa? Inggih. Lah kuwi sing tak goleki. Puntadewa tak beleh. Niku nek sampeyan dereng kedhisikan dibeleh kali adine. Sapa? Werkudara. Sampeyan ampun ngrasani Prabu Puntadewa niku Pandhawa 5. Niku wis kondhang manunggal lair batine. Sampeyan kok ngrasani Pandhawa, ngrasani Puntadewa. Durung nganti pethuk karo Puntadewa pun dipethukke karo adine sing jeneng Werkudara. Niku ampuhe ora umum. Yen Werkudara durung methukke sampeyan apese sampeyan niku dipethukke kalih anak-anak Pandhawa. Anak-anak Pandhawa nggih. Apa ampuh? Ampuh anak Pandhawa niku. Gatotkaca niku angkatan udara. Antarja niku angkatan darat, Antasena niku angkatan laut. Terus kalih Wisanggeni lho niku. Niku sing dadi panglimane Praja Ngamarta Wisanggeni niku. Wisanggeni niku bocahe jujur, nek elek muni elek, nek apik muni apik. Lho, apa bocah ra iso basa. Ning dheweke iki waton manggon ana sing bener, sapa-sapa mesti diwaneni. Landesane mung bener karo adil niku Wisanggeni. Yen Gatotkaca niku iso mabur. Aku ya iso mabur. Sampeyan mabur nek japane kuali kan ora iso medhun. Sampeyan giong-giong terus ya wis tau ning dhuwur. Mungsuh kali Gatotkaca niku apese iso kelangan sirah. Mergo Gatotkaca niku senenge iwak ndas. Gatotkaca nek wis mabur mongko mungsuhe teng ngisor. Sikil loro mancat pundak, sirahe niku dicekel, rambuté dijambak terus diuntir gulune. Cekluk ngeten. Terus mati terus piye? Mati mungsuhe. Dereng Antarja, Antarja niku putune Ura. Oh inggih. Mbahne Ura, mbokne niku Ura. Paduka mungsuh karo Antarja ora nganti sak banyu disembur lakon gosong sawah. Dereng sing namine Antasena niku putune Urang niku ya anak Urang. Anak Werkudara kali Bathari Urangayu. Niku duwe upas ten sumut mriki. Nek pun dikluk sumute niku metu, weh sapa sing ngena bakal apes yudane.
Aku ora wedi. Oh nggih pun. Nek sampeyan pancen wis jeleh urip nggih pun monggo. Ning nek kula anggadhahi pamrayogi. Piye? Pandhawa niku duwe mungsuh bebuyutan. Sapa? Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Pripun upami paduka kula dherekaken sowan dhateng negari Ngastina nyuwuni dipalilah kaliyan Prabu Duryudana jalaran apa? Benjang tumapaning Bratayuda Pandhawa niku wis duwe mungsuh. Inggih niku Prabu Duryudana sakurawane. Sampeyan nek arep mateni Pandhawa kudu njaluk dipalilah karo Prabu Duryudana. Yen aku kongkonan piye? Sinten sing diutus? Celeng Demalung. Nggih pun monggo. Paduka utusan celeng nggih mboten napa-napa. Purna sing derek ten wingking niku. Celeng Demalung kula wonten jauh. Kowe aja dikangelan. Kowe tak utus ana negara Ngastina njaluk kowe dipalilah lawan Prabu Duryudana. Syukur bage gelem bijak manunggalake kekuatan kanggo mateni Pandhawa. Terang terwaca dawuh kemarin kula nyemamit saha nyuwun tambahi pangestu beda dhateng nagari Ngastina. Kok wonten dawuh. Kowe aja keri. Tutno lakune Celeng Demalung. Nggih saken dawuh. Kemarin kula nyemamit saha nyuwun tambahi pangestu. Wulan jaling aku wis bali ana ing ujug bibit.
Mangenggo rumeng puri manggen tanpa siring halep lidang mah maslir muruping langit Wardine Sirna arep nenggih swasana tentrem tata hangesti pitana iku luhur Sirna kang mala mahanani jagat tentrem ora kita hangesti marang luhuring budaya sesanti jaya-jaya wijayanti arahayu ingkang samya makarya arahayu sagung dumadi Bebuka purwakaning kandha dongeng kuna ngadhapuk paraga dadi sesuluh sinanggit ing carita caraka budaya angguti luhuring susila anggancar gesanging jawaing jaman purwa ala becik wis sinakup saking carita yaiku sejatine nonton wayang purwa ingkang parayoga pinuladha ingkang ala hayya katempa kaya jamu ngilu kaca uring diri temah tuwuh rasa rumangsa murumangsani Surya Candra miwang Kartika gilara-gilaring akasa gilir gumanti angidri jagat purwa tekeng duksina tanpa kembo sahari ratri gesanging arca padha anut purbane kang kawasa tanem tuwuh beribaran satuwana miwah jalma manungsa sajuru-juru wis tinapun pinata tataning kodrat tuwin dewasaning urip dewi-dewi anenggih pundhita ingkang minangka purwakaning kandha datang kadhi ginupit ing dalu mangke gumelar nagari Ngastina liman benawi gajaya inggih kuru janggala para mila winasta nagari Ngastina Tarana yasaning Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa gajah ya liman benawi minangka pepangeduk kunaning ngono dadi sasana kedhatoning Dwi Pangga mila sinebat kuru janggala labeting nggo mangke masih dadi palengganing darahku jroning carita mangke nagari Ngastina nadyan negari ageng nanging kirang agung nadyan wis ayom nanging kirang ayem apa sebawe kang mangkono Olabot nadyan para Ngastina nagari ing jembar tebane ombo jajane gedhe wulu panetune pepak wadya sagegamane ingkang sarta jero jagane kandel betenge nanging kuciwa dene tipis pengen dadi panembahe Olah sinanta kawi ing jumeneng minangka gegununganing raja ora nanging cap jejuluk Prabu Duryudana
Ya Prabu Suyudana, Jaka Pitana, Jayapitana, Tripamangsah, Kurwati, Kurawendra, Gendari Suta inggih Sang Drestaratmaja. Narendra Gung Binekara Dasar Sugih Bandha Bandhu, Prabu Balaraja. Wata kaya mangkono mujure Pati Wanci enjing ngrantak-rantak Sang Hyang Surya Madari Masiwakan Agung. Rikala semono Sang Nata sing niwaka lenggahing dampar kencana. Ulime mak kasur babut parangedani sinari sari Ginanda Wida. Lisah jebat kasturi kongas gandane sangkat ngantos dumugi pangurakan Jawi. Niyose Sang Bumi Nata kalayak para biyada manggung langgung Jaka maloro-loro ingkang samya ngampil upacara keprabon. Arupi banyak dalang sawunggaling hardawanika bebek Mas Dwi Pangga kang sarwa kencana. Sinongso kertas pita mubiaring akasa rebutan laring manyura kanan tanah pikiring. Pinon saking Mandara sirna Simati manungsa panjaya Sang Hyang Bathara bayingi jawantah gayak Porapsari. Anenggih kowe ingkang kepareng caket ing ngarsana tolah merkata langanira. Pendhita ingkang saking Petapan Talkanda peparat Begawan Brisma. Nadyanus lalu yuswa netra sinambet kaca pramana parandene pasekaton gedhe pengaribawani. Batang kantun ingkang wis ngabyantara kaya kanjema bantala mukane lah merkata warnanira. Pepatih nagari Stinga kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya Raden Harya Suman. Nadyan wong loro sakwise ngarapun nanging Patih Harya Sengkuni wenang repuk gunggungane wong sak praja Stinga minangka pamungkasing pasiban kadang ing tirta tinalang kekasih Raden Kartamarma. Ing Jawi Handher Prawadyabala pinindihan satriya ageng inggil ketingal sesendenan gila-gilo sekedap jemujeng nanggih panenggaing Kurawa Raden Dursasana sawetawis lenggahing Prabu Duryudana parandene dereng kapiyarsa ing dadya pangandikaning. Toko mangkono arareh trilih loro hangarah prana sadaning Sang Bisma pecah marang semining swasana. Sahanani kang nikarang sehingga mawe duka saweku masih ring delahan dian kanang manut suengo Rinjeng nayakaning ngerat duteng ngerat kutomo Rinjeng
Mangyo darat jating praja kawuryan usunyori karono tanpa palupi hatilah silas putih no sarjana kelu kalulun palatita ditentang daning dumati para kayeng ngerti ning karo kang urbeda manggung ngger wayah Prabu Duryudana lawan-lawanku pun yang nyuwun panyapura jaran kumawani matur ana ngersaning paduka wayah Prabu ingkang tanpa tinimbalan ora labet pun yang iki nerak marang wataking tata krama babar pisan ora ya mung saka gedene pangimanipun yang tumrap marang wayah Prabu Ngastina wiwit lenggah siniwaka nganti ngeri kalenggan iki kok durung paring dawuh apa wigatining pasewakan kepara ndak sareng paduka wayah Prabu kok lagi duka kuwi banjur sapa sing dianggep luput wayah Prabu moringga paring dawuh nggih wayahku Duryudana yen paduka wayah Prabu ora enggal paring dawuh bisa manani golek rongeh ingkang padha sangat biantara iki wayah Prabu kalem limut alamatan jroning alam kanyut sanyataniku kanyatan kaki sejati lientan hemo saya pinetan bisa momor
Eyang Penemban. Kepiye wayah Prabu? Kula nyuwun pangapunten dene sawetawis. Kula boten matur wonten ngarsa paduka Eyang Penemban ing Talkondro. Ya ora dadi apa malah kepara lega rasanipun Eyang dene paduka wayah Prabu wis kersa paring dawuh. Menawa kepareng kawedharing kathah banjur apa kang dadi penggalianing paduka wayah Duryudana? Nggih. Mila kula kendel kala wau. Singkel rasing manah kula. Apa ingkang jalari singgeling atimu Duryudana? Boten wonten sanes. Namung kejawi adi-adi kula para Pandhawa. Lho. Pandhawa ning apa meneh to? Pandhawa iki ana apa meneh saben-saben paduka wayah Prabu kuwi duka kok mung perkara Pandhawa. Pandhawa iki gawe moga apa meneh? Monggo paduka yang Penemban boten mireng. Bilih Pandhawa badhe bangun pura Kencana. Oh, perkara kuwi to. Nggih. Pandhawa ketingal anggenipun umuk utawi pamer dhateng kesugihanipun. Sepira bandane Pandhawa apa wis ngungkuli kesugihane Duryudana? Ing atase bangun pura Kencana ora njaluk pangestu karo Duryudana sing jare dianggep sedulure tuwa. Ngetingalaken umuk Puntadewa. Puntadewa pamer bandanipun. Menika saniki mawon ngilangi dada ngepa mestaka dhateng Duryudana. Ya ngono apa ora Paman Singuri? Iye. Leres sanget menika leres sanget. Kula menika sejatosipun inggih sampun mireng perkawis menika. Pandhawa anggenipun badhe bangun pura Kencana. Pandhawa kok kemlewat bangun kok wis turah bandane Puntadewa menika. Kula menika inggih boten remen kaliyan watakipun Pandhawa ingkang dileleng ingkang ngedir-diraken dhateng kesugihanipun. Lah mbok ya nitik Pandhawa kuwi upama ora diwelasi kaliyan paduka sinuwun dipun paringi bumi wana marta, Pandhawa ya dadi kere sayahene. Barang saiki duwe negara ora pati ya gedhe ngene kok. Waduh gembira sirahe Puntadewa. Ing atase bangun pura Kencana kok ora nyuwun palilah karo sedulure tuwa. Ngamarta Ngastina menika sepinten tebihipun? Pirabara iki kok ya Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa nek kula Sedewa sowan dhateng Ngastina nyuwun pangestu kaliyan paduka sinuwun Duryudana anggenipun badhe bangun pura Kencana kedahipun ora ngaten. Lah kok ora bangun iki terus dipamer-pamerke pamriye supados pirsa kaliyan paduka sinuwun Duryudana menika. Pandhawa menika tiyang licik. Puntadewa ketoke meneng namung menika menengi wong julik, menengi wong licik. Ngaten sinuwun. Kula ingin boten lila. Ya. Pandhawa pancen merem mripate, merem saestu merem Pandhawa. Pandhawa ora ngerti digawe becik. Upama ora tak wenehi wana marta dhewek ya dadi kere nganti sayane. Ngono kemaki ora jamak. Kose wayah Prabu Duryudana tak jaluk aja kedaut-daut nggonmu duka karo Pandhawa, mengko mundhak malah kleru panyakara bawa, kleru pendakwamu. Miturut pangalepun Eyang, Pandhawa kuwi sakanake ora tau ninggal marang wataking tata krama. Ya. Pun percaya Pandhawa bangun kuwi ora niat pamer lan ngerteno ana kabar sing tak tampa pambanguning pura Kencana kuwi dipasrahke para putra-putra Pandhawa kawula mudha ing negara Ngamarta ingkang dipandhegani dening buyutku Wisanggeni.
Lah kok mengkono sebabe apa? Jalaran Pandhawa menehi pitutur karo anak-anake. Besok yen wis wancine Puntadewa kuwi lengser ke Prabon, ya anak-anak Pandhawa ku sing bakal mbacutake sejarahe para Pandhawa mbangun negara Ngamarta. Dadi paduka wayah Prabu aja kleru apa Pandhawa ora niat pamer, Pandhawa ora niat ngumuke marang bandane. Ngono nggih wayah Prabu. Nyuwun pangapunten menembang. Kula menika ya ora kok elik-elik Pandhawa arep bangun ning kok ya Wirabara ki nyuwun pangestu karo Sinuwun Ngastina. Jare Sinuwun Daryudana ki dianggep sedulure tuwa. Lah kok ora disuwuni pangestu. Niku sami mawon Pandhawa ngiwake karo sedulur tuwa. Mbok aja ngono ta. Mbok ampun ngados mekaten. Suman. Tak kandhani ya. Pandhawa bangun ku yen ora nglonjok bumi Ngastina, kudune rak ya ora apa-apa to senggone. Lah kok kowe kok malah ngelincipi barang sing kudune ora perlu tok ngelincip, ora perlu tok tarungke. Kandhamu kuwi ketoke alus. Nek kok rasane kaya arep ngedu Pandhawa karo Kurawa. Mbok aja ngono to senggone. Kowe iki dadi patih saya tuwa, tindak tanduk muna-muni solah dawa. Kowe didelok karo anak putumu. Kowe iki wong angka loro sakwise ratu, ya. Lambene iki nek muni ditata aja mung maton gambleh lambemu kuwi. Apa kowe ora titen to? Kowe ora titen. Yen to tumindakmu sing ora becik kuwi wis dadi titenane wong sak jagat iki, ya. Ngendi nggon ngendi papan. Anggere isih ana sengkuni ora bakal tentrem. Ya desa, ya kutha, ya kedung salah barang ini iki nek isih ana sengkuni ora bakal tentrem. Kaya ngono kok kowe ora nyuda karo tumindakmu sing ora apik to sengkuni. Kowe iki saya tuwa, wong tuwa iki menyang ngendi parane, namung ngadang-adang timbalane sing gawe urip. Kudune kaya kowe iki nglumpuhke sangu kanggo besok sowan ana ngersani Gusti Kang Cipta Jagat. Ora kok terus serakah dakah-dakah ana Pandhawa karo Kurawa rukun sajak kowe ora seneng. Angger ana wong rukun tok jaili negara tentrem, kowe ngobak-obak karben dadi geger jroning negara. Kowe iki jane menungso apa kirik aku tak tinggal coba. Sing sedeng kirik kae diopeni gelem tunggu omah. Lah kok kowe sing menungso kok ora ngerti matur nuwun karo Pandhawa iki kepiye? Kudune kowe matur nuwun karo Pandhawa jalaran apa? Kowe mbiyen dadi patih ana negara Ngastina iki ora ana sing milih, ngerti? Ora ana sing milih. Aja ana welase anakku Pandhu, bapake Pandhawa, kowe ora bakal dadi patih. Lah kok ya dirih atine putuku Daryudana kuwi aja nganti kedaut-daut, aja nganti duka. Moko mundak malah kleru Panyakara Bawa, kleru oleh ndakwa. Ngalah nek kula ya ora. Pandhawa bangun ora jaluk dipalilah. Menika sami mawon mamerke kadigdayane napa menika dipasrahke karo Wisanggeni. Cah nom-nom Ngamarta niku isane apa? Niku ya mung salah sijining cara. Mengko nek wis bangun, nggih ta, ketok sing bangun iki para kawula muda. Lah, jroning bangun niku napa sing dadi ancase Pandhawa? Sing ngene, Pandhawa bangun Pura Kencana kuwi manut kabar sing tak apa. Kuwi kanggo nampa tamu saka liya negara, kanggo liru wujude sumber daya alam. Karben wong mancanegara kuwi gelem nandur pawitan ana negara Ngamarta. Wong mancanegara gelem nandur pawitan ana negara Ngamarta, yen negarane kuwi mau ayem tentrem ngono. Alah niku ya ora. Pandhawa gawe Pura Kencana nggo nglumpuhke para raja Narmati. Sing dienggo aling-aling karepe padha liru sumber daya alam. Namung sejatosipun sinuwun menika bribik-bribik Pandhawa badhe nyengkakaken Bratayuda Jaya Binangun. Apa ngono? Saestu menika. Saestu. Kula dipun sumpah nggih, Pur. Kula sampun bidhalaken telik sandi. Pandhawa badhe
ngempalaken para raja Narpati sak jagat kangge nungsung kekiyatan sabab menapa Pandhawa benjang ngadepi Bratayuda ajrih ningali kekiyatan negari Ngastina. Mula parayogane mumpung durung kebacut luwih becik digagalke oleh bangun pura Kencana menika kula sarujuk sanget. Kula setuju menika. Kedah dipun gagalaken menawi boten malah bebayani dateng kelenggahan Paduka Sinuwun Ngastina. Kagya berisang kabarang rinanggo dinembet kambe kusang nanging bawana ya situkang walang ati ya situkang nesing tiap ya situkang dudugaring ya telang meninggal gimana gelar mantha punsar firman wiraka kunang suram sate pantang Puspita mendah kang warni Fitering taman panon kang segala waras iki Himawan setona wengi hangganing altoko nampak kumiring maweh serping sarira Nuramit asang kalimantap biti nebih siku dendho sing naket ing tirta aksama sinuwun kula ingkang paring sowan wonten ngarsa Paduka Sinuwun. Iya jagat dewa Bathara paman Sengkuni. Iye iki ana titah kok ngane-ane. Lah nggih kula nggih batin wonten titah kok tugelan. Sirahe celeng kok awake menungsa. Iya. Mara diageng aku wis anak sira iku sapa lan saka ngendi? Dangamu kawula non sinuwun menawi Paduka dangu dhateng jasad kula mriku ngwingking saking nagari ujung gribek
kula abdinipun sinuwun Prabu Nila Teksaka dene nami kula pun Ditya Celeng Demalung. Ditya Celeng Demalung kawula napa niki menapa leres kula menika sampun ngadhep sinuwun Prabu Duryudana. Iya, ora sisip ing Sotarindra mesti Prabu Duryudana. Waduh, sinuwun sewu bejo kemayangan dene kula sampun saged ngadhep wonten ngarsa paduka sinuwun Duryudana. Ana parigawe apa katut semengko ngawak bojro para tamu ana ing pendhapa Ngastina. Sinuwun kejawi kula ngaturaken sungkem ingkang sakalahipun wigatos kula dipun utus kaliyan ratu Gusti kula Prabu Nila Teksaka. Kowe diutus apa? Kula dipun utus nyuwuni dipalilah kaliyan paduka Prabu Duryudana. Kowe njaluk dipalilah ngenani bab perkara apa? Sinuwun dinten menika sinuwun Prabu Nila Teksaka badhe nentremaken negari Ujung Gribik. Lah syaratipun supados negari Ujung Gribik kala ayem tentrem kedah pinumbalan ratu ingkang getihipun putih. Manut katerangan ingkang kula tampi Narendra getih putih menika boten wonten sanes namung kejawi Narendra ngamarta Prabu Puntadewa. Lajeng sinuwun Prabu Nila Teksaka paring dawuh bilih kula dipun utus nyuwuni dipalilah menapa wonten kepareng paduka menawi kula badhe mejahi Puntadewa kelilip paduka sinuwun Duryudana. Iya jagat Dewa Bathara paman seguni kula wonten dawuh teka iki ana rembug sing aneh-aneh. Celeng Demalung nyuwuni dipalilah arep mateni Puntadewa. Kepiye paman? Menapa wonten keparengipun kula badhe nanggapi aturipun Celeng Demalung tak wenehi wektu moringgal purbane paman. Purun sangkan sing langit kalak-kalakantun lirigin bangin sang maweh gandrung sabarang kaduru kirmuyak mayek Celeng Demalung lho paduka menika sinten? Ditekongake wae aku iki Patih Ngastina kene jenengku Patih Harya Sengguni. Oh inggih Raden Patih dipun tepangaken kula pun Celeng Demalung. Iya kowe mau kandha yen to kowe arep goleki ratu getih putih tok nggo tumbal karben tentrem negara Ujung Gribik kawula nonone nggih Raden. Gandeng kula ngertos Puntadewa menika mengsah bubuyutanipun Prabu Duryudana. Mila kula lajeng nyuwuni dipalilah menika menapa dipun keparengaken. Yen kowe nyuwuni dipalilah karo sinuwun Duryudana, aku minangka wakile sinuwun Duryudana. Ya, aku menehi palilah kowe mateni Puntadewa sak pendhawane sisan syukur sak anak-anake. Luwih cepet kowe mateni Puntadewa malah luwih prayoga Celeng Demalung. Negara sing manah kula Raden. Dene sampun pikantuk dipalilah anggen kula badhe mejahi pun Puntadewa. Ya pancen sing jeneng Puntadewa iki kudu mati ya. Sebabe apa? Puntadewa iki kondang ratu getihe putih. Mongko ratu sing getihe putih kuwi nandhang Sukerta. Selawase jagat iki ana manungsa sing getihe putih ora bakal tentrem. Mula patenana, aku setuju. Ora sandadak ngenteni sesuk dina iki mangkata patenana Puntadewa. Malah kowe aja kuwatir. Mangko Sengguni sing bakal ngetapake utawa ngirapake Wadyabala Ngastina sabiyantu marang kowe Celeng Demalung karbene enggak kasebatan nggonmu mateni Puntadewa. Wah inggih Raden. Gandeng sampun pikantuk palilah saking paduka Raden. Dinten menika daya-daya kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Ngamarta ngupadi Narendra getihipun putih pun Puntadewa. Iya, luwih rancak, luwih prayoga. Sinuwun Duryudana ora apa. Kepareng kula nyuwun pamit. Saya tambahi pangestu. Anggen kula badhe mejahi Puntadewa. Ya tak panggal puji sekti. Muga lanangun juritmu Celeng Demalung.
Daya ngati-ati aja kok sengeri. Para Kurawa dadi tapak bakal susul marang lakumu Jaling Temalu. Jangkahanggo susumbar lindru bumi kunjing lalu dobrum korokat kebungan kencari Duryudana. Nggih. Lah kok Sibarat ngurusui Pandhawa sareng bangun pura Kencana iki jane piye to? Lah kok malah wis kutun karo utusan saka Ujung Dirbek Celeng Demalung iki. Apa paedahe Ngastina iki nganggo pendhita? Ora ana paedahe. Ngastina aja tok wenehi pendhita. Wis Ngastina aja tak kuweni wong pinter. Ngastina kuwi kebak ana kaya balane senguri sing gentho watake kuwi. Ana wong tentrem ora seneng, ana wong rukun ora seneng kabeh mung ditabrake. Duryudana. Eling-elingen sing dadi dawuh Poryang iki. Sapa sing miwiti cidra, wahyune bakal sirna. Eling-elingen Purwati. Haryo kula wonten dawuh Hyang Bisma katone ora sarujuk nggone bakal bubarke Pandhawa bangun pura Kencana. Sampun kersanipun Kang Hyang menika ora perlu ditanggapi mangke malah mindhah dados menapa menika pepalang. Kula sampun niteni wong salangsul saugir paduka menika ngraosi Pandhawa. Kang Hyang menika mesti ora lila. Kula niku nggih gumun jane Kang Hyang iki wonge sapa to? Jane wonge Ngastina apa wonge Pandhawa? Lho, nek nitik seragame niku jane nggih padha karo rombongan. Nitik seragame lho, nek kok jiwane sajake kok ora ngiloni mriki. Halah, pun mboten perlu dipun penggalih. Ngastina tanpa Kang Hyang Bisma ora nyuda kekuatan. Ya wis, yen pancen rumangsa Budhawa paman Singung piye pambudidayamu? Bisane gagal Pandhawa nggone bangun pura Kencana. Pareng terwaca dawuh paduka sinuwun keparing kula nyuwun pamit senyun tambahing pangestu sabiyantu dhateng pun Celeng Demalung kala wau. Iya, ngati-ati duga ngati-ati aja mung singeri. Dimas Kartowarma kula dawuh sinuwun aja keri gawe. Nderek paman Singung wiwiti sabiyantu Celeng Demalung gagalke nggone Pandhawa bangun pura Kencana. Kuwi ngisake dawuh warmata saking pasya paduka sinuwun. Yo tak jaluk yen wis saguh aja baling jani sing dadi upayamu. Lha iki